Ari truke nanti ngono. Baru nak isuk akeh yang ana. Maksudnya saya nak wis jembul kaya nek ora ora tapi mungkin. Bekor iki nang kono bleh nek aku bekor. Iki yang kip kan. Ana bekor, ana bekor. Kode nyun an. Hah? Kode. Apa? Kode. Apa sih? Panggul. Panggul. Ih, penampakan, wih. Makhluk halus ini. Hah? Oh, ini aku ya. Ya, ya. Cari. Cari. Sekali. Kau yang video loh, ini video. Orang nyandak. Tuwur. Orang nyandak. Orangnya ndak aja sih goyang wewite cok. Wewite goyang mabur. Alah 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 anteng anteng anteng. Agi dengak tiwa agi dengak tiwa. Alon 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 alon. Alah. Mabur ming di play. Play. Mabur ming di. Apa ini kejar? Hah? Mabur ming di. Ora-ora to. Hah? Kan di sini. Di piye iki? Nyanyi. Ndi nyamur ora piye iki ndure iki kang ngene. Oh. Apa sih kowe ijo anon? Platuk. Hah? Piye iki kang kene? Ndi ilang ilang ilang. Ora iki nek iki. Ni kyo deh jadi menek free ni. Wis kena temen gue. Ora. Da yang lah kudu. Alon-alon. Alon bre. Sorti. Iye nang kene. Kakek kangge ini lah pas banget. Ya, salah nih.